Ayo Pak Sawi, ayo Pak Sawi. Dapat kilo. Dapat 2 ember nih. Guys, Pak Sawi lagi panen coklat. Kiarto. Langsung mantek. Gara-gara kowe tak syuting dadi Kiarto iki wedi kamera kobong malah kamera nih. Isinan dek iki. Tapi kok untuk cewek ayu jelas sih dek engko. Ya Kir ya. Amin. Amin dek Kir. Kir. Tak kenalnya cewek ayu gelem ora ya? Tapi Kiarto ning kene pokoknya seneng dek. Loh. Kan ning kene kan akeh kanca, iso main game. Tok Kir. Hah? Hah? Kayak iso main game. Ngapa? HP-mu ndek ora? HP. Lah ora duwe engko sak tokone, Kir. Aku duwe ge opo lho. Oh, ya wis. Gajimu remuk jumuk. Hah? Gajimu remuk jumuk. Oh iya. Ngomong kok ya. Sinau rapi. Hah? Yo ngomong karo aku, WA. Bos, aku njaluk duit e. Gajian. Tah? Oke. Okay? Nelpon memang. Mana aku sing arep rumahmu ngono. Oh, iya. Pak oh. Isin karo bos wedok. Ayo Pak Sawi. Apa udan iki? Aku ngono bagus ngalah aku. Iya. Pak Sawi iki orang nyapu-nyapu langsung blusus-blusus. Hujan ini guys, hujan. Panas tapangan ngono aku. Terus ini sini.